Mas kawine Quran dan seperangkat alat salat. Saya bicara seperti ini Mas, tulung cah nom-nom sing arep rabi-rabi kuwi. Bukan tidak boleh nanti ketika kalian menikah memberikan mas kawin seperangkat alat sholat dan Al-Quran. Bukan tidak boleh, tapi nek iso liyane. Alat rondo itu sowe. Karena ngejak bojomu rondo we. Terus menetekmu tok no tekku dik, tekmu tok no tekku, tekmu tok no tekku dik, tekmu tok no tekku. Alat rondo. Halo Ibu. Karena apa Mas? Terutama yang muda-muda Mas, yang paling baik, yang paling berat itu implementasinya. Apa ki bahasane rada dhuwur iki Mas? Implementasi ki apa? Lah deh. Implement kula ngomong ngeten iki jenengan paham mboten? Mboten nggih? Mboten paham nggih? Aku lho dhewe men mboten paham kok. Contoh niki contoh nggih Bu nggih. Contoh niki contoh. Contone kula mawon. Halo? Masih bisa konsentrasi? Misalnya kula menikah. Menikah dengan wanita. Wong kok kaya ra mudeng to saiki kan lembe jamannya wong lanang karo wong lanang, wong wedok karo wong wedok kuwi lho wah. Nek kula kan nek jenengan mirsani kula normal mboten? Omong ora ngono. Oh. Kula normal. Kula misalnya menikah dengan perempuan. Terus saya memberikan mas kawin seperangkat alat sholat dan Al-Qur'an. Boleh. Tetapi terkadang bar terus bar. Malah ana mongso kalane bar nikahan bar ijab kabul sing lanang ra salat, sing wedok ya ora salat, ora maca Quran. Lah iki mau fungsine nggo apa? Gitu loh maksud saya. Masuk? Masuk nggih? Nek panjenengan sedaya Mas, Mbak, kowe sing arep nikah, jenengan komitmen dan bisa menjaga itu, monggo silakan. Tapi nek tidak bisa, tanggung jawabnya yang berat. Ki dong ora ta ki? Masuk nggih? Mula saya matur tadi, jangan hanya bahasanya jangan hanya kau jadikan seperti itu. Bisa diterima? Yang nomor 2. Dijadikan alat kalau Mas nek misalnya ono pejabat ngadeg ngene iki. Terus dinyenek iki lho. Paham? Masuk nggih? Tapi implementasi. Oke. Tapi kenyataan di lapangan ini Quran hanya dijadikan sebagai alat. Bar kuwi apa? Lak trondolo ngono kuwi. Ya takoi. Apa wong itu kok? Ojo. Jadi jangan hanya dijadikan simbol-simbol keramat ki. Oh, kotak buwuhku tak keane Al-Qur'an. Gen duwite ora ilang dijiko tuyul. Enggak pas, Bu. Tuyul sakniki pun kendel-kendel pun gondrong-gondrong ini ki sakniki. Tuh, lah ya tenan toh. Masuk. Masya Allah. Ibu, gen kula kalau ingin nembe geger ibu-ibu PKK. Ibu-ibu PKK niku geger. Angger poso niku lak geger arep dum-duman. Dum-duman SHU karo warisan karo wis macem-macem jenenge wong wedok yo apa-apa nggo warisan. Gula yo nggo warisan, ndok yo, supermi yo, bawang yo, moto yo. Gumun aku ngantian. Halo? Wah, Masya Allah. Geger, Bu. Dite do ilang. Dite do ilang, geger. Anu, Pak Kli, niki dite ibu-ibu do ilang jukuk tuyul ngono. Akhire tenggen kula kei resep. Bu, mengke adae duit niki diwacake ayat kursi ping 3.
waca ke ayat kursi ping 3 wallahu la ilaha illa huwal hayyul sampai selesai. Sesuk duwite jek ilang. Akhirnya tak kon maca ping 7. Tambahi Mas iki tuyule wis kelas senior. Bodro misal. Akhirnya diwacoke ayat kursi ping 7 duwite tetep ilang. Tak tambahi ping 11. Iki gondronge tur brintik aku. Diwacoke ping 11 ayat kursi, duwite tetep ilang. Kesimpulan, Bu, niki mulai sesuk mboten sah ngangge ayat. Ngangge kursi mawon. Sebab niki kesimpulannya sing nyolong dudu tuyul. Tapi bojomu dhewe. Oke. Dadi rasa nganggo ayat cukup mbok junjung kursine tutukno bojomu. Mboten niki namung guyon nggih Bu nggih. Bisa diterima maksud saya? Bisa nggih Bu nggih? Jadi Al-Qur'an jangan hanya dijadikan simbol-simbol. Gitu Bu nggih? Tapi diimplementasikan dalam kehidupan sehari. Piye carane? 1. Belajar membaca Al-Qur'an. Mriki enten TPA-ne mboten masjid niki? Enten nggih? Engko disengkuyung Bu. Disupport TPA-nya. Bocah-bocah ini anak-anak kita ini gen pinter maca Quran. Ingat Ibu, tidak usah khawatir Pak. Ndak usah khawatir Bu, kita kadang-kadang khawatir engko nek anakku pinter ngaji terus sok dadi apa. Jangan khawatir Bu, Kelik Gunawan pribadi. Kelik Gunawan pribadi. Ora apal Quran.